ora tekan arep ning gone Pak Noto. Sik Mas, sik Mas. Iki audione ora tampakne. Mikir mikir sayure wonge lali audione. Mikir sayure ya. Toke. Lali lur ditonton ning YouTube-e Bagus TV lur. Wah lucu-lucu kok. Kurang eneng ning komedi liyane. Ya lagi ning kene iki. Yang Bagus TV komedi kalau sutradarane kaose abang ae. Ya. Es berperan apa iso? Stop. Apa kae? Ayo, sik stop. Wong kon liwat pisan. Ayo Mas, coba. Coba suarane yo. Kon liwat pisan. Kamera 1. Kamera 2. Roll. Action. Lah iya. Urip-uripan awet biyen teko saiki sik ngene. Kontang klantung nyambut gawe ning gone Pakde ya gek menak, gek ora. Sing garae ra menak iki ya pile. Bose dadak kulit pahit. Jane ngene iki yo aku ki wong walaupun senajan aku ki wong cilik. Lungguhe ning dimplek ongklak angklek yo tapi tetep duwe cita-cita sing gedhe kaya wong-wong ngono. Tapi ngene iki nyambut gawe apa? Maling kudu dihukum. Bakulan sing ora genah kaya ngono kae. Melanggar hukum enggak boleh. Golek pesugihan musyrik. Sebagai orang Islam itu dosa. Yo wis lah. Tak lakonane ngene ya dadi ngene ra apa-apa. Ya sapa roh? Ini Gusti Allah krungu. Apa sing tak sambat mugi-mugi aku besok iso dadi wong mulya. Oke, enggak apa-apa saiki wong tua aku gaene tombok togel ae. Si aku yo kaya ngene iso poro, besok aku dadi koyone urip. Sing penting tak dungakne wong tuwek iso dadi contoh kanggo anak-anak. Sing penting aku sebagai anak berbakti karo wong tuwek. Yo iso poro sak mlaku purana rene iki iso klakon apa sing tak tuju. Yo, wis gak apa-apa. Semangat, pantang sambat. Kat.
Bres, ayo lari. Oke mas, gelok-gelok anu hasil, lihat hasil. Santai lo. Santai. Santai. Suarane apik ta kowe? Kemenak ge ora. Sigare ra menak iki yo. Kuat lho ngene.